Iki lagune ana sing dolan menang mrene. Nenek celak anak nyanyian ta bune? Kayak kawanan menang mrene ya. Inji panen kuat tekane mriki. Ana perlu apa kowe iso-iso tekan omahku kok? Sing kok. Lele lho Cik, Kanjeng. Tolong lagi aku kelangan kucing. Amangka kucingnya kuwi kelangan anakku. Nek dolan bareng, mangan bareng, turu yo bareng. Anakku susah atine. Mergo kancane ilang. Oh, kowe iki golek kucing to? Matur suwun bune. Monggo dunjuk. Panganan besok. Lah kucing iki sing kepriye? Kucing kuwi isi cilik, bulunya putih, Tur wangi. gawe guyu pokoke. Kucing iki yo akeh. Mergo anakku ya seneng. Ya wis nek kono kuwi, ayo melu lakune mburi. Menapa kucingmu nongonanku? Singa banjur omahku. Ngetutake lakune si kacil. Menyang awan mburi. Meo! Meo! Jeng kaceng, yo iki kucinge anakku. Jenenge Semeli. Oh, jenenge Semeli to. Yo wis nek iki one anakku gek gawanan Bali. Yen anakmu seneng atine, ya. Suwo lho, Cek. Kucingku tok rawat. Iya, pada-pada Kak. Singa banjur bali. Singa seneng atine. Mergo kucinge wis ketemu lan anake ora bakal susah meneh. Kolan luwase kaca, kolan luwase kaca, kolan mriki diutusi darah singa. Mangkane iki hadiah kangge nika. Welah kalah. Bune? Bune? Bune, rene ya Bune. Bune. Oh, betul Pak Nek. Mau jenengan keluar lho. Jenenge pun sepo, sing sabar lho Pak Nek, Pak Nek. Ana apa to Pak Nek? Yo Bune, aku ki yo lagi seneng banget. Mergone lagi oleh kiriman saka Sino. Kucingnya sing ilang lho Bune. Yo wis, gang dibuka. Bela bela, timbulan sayuran Pak Nek. Ge akeh. Yo Bune, jane ki aku yo ngomong rasa repot-repot. Kaya bisa digawani apa-apa lho. Jenengan iku jujur, mulane Sino mau pati jenengan. Yo Bune, mau jujur